Bismillahirrahmanirrahim. Kancing nih helmnya, bro. Bismillahirrahmanirrahim. Delai dalan meneh kita. Kalem-kalem sore-sore. Maghrib meneh. Delai dalan. Delai apa sing ana ning dalan. Delai polahane wong-wong ning dalan. Oleh apa ya ora ngerti. Teng tidak ya, apa ane lah something wrong. Ada mana yo sesuatu yang benar, mah ngepot eh. Orang gue helm. Nang ngepot ae. Kamera pom bensin. Ini apa sih sana? Antiran sampai teko kene. Biasanya maghrib tutup. Ini maghrib gak tutup saking dawa antriane. Ini kita bocah mau siap. Asal mak siwer. Nah, ketabrak gedabruk. Saya selapan. Lampu merah oleh lurus waktu oleh 12.
bundaran Pancasila lumayan ramai, bisa lihat sore. Bundaran Pancasila sore-sore tinimbang lokasi liane. Rame daerah-daerah kene. Oke, warungane. Benar ibu ngeriting ngada-ada. Biasanya ibu-ibu ngawuran no. Ora bahaya ta? Kok angko ning arep anake. Lah. Lek misale sikile mudhun nak bahaya emang. Kemarin pas digawe niku ngopo piye kan? Resiko. Wis sampe lur. Matur suwun mesti kancane survei. Biar uyur bengi-bengi. Tersun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mati lampu. Kemarin. Oh, kemarin yang rumah. Dalam. Dadah. Sampai. Alhamdulillah sampai.